angger wong ngelokno dadi Joko Kasep sawise ditinggal mati bapak karo biyung ge ora ditinggali warisan babar pisan jare duwe sedulur lunga ya ora muleh-muleh wis lali omah ning omah bendina kok mung ijen pengen wedang ya godhog dhewe nek ndek gula ora ndek gula ya wis banyu putih terus yo ngene pengen rabi iki tak nggo ragat ya apa kaya dulurku barang ngono iki ndak ra kelingan umpama lunga ning kutha omah iki bapak wis ra ana biyung wis ra ana isih ndek dulur kaya aku bareng ndak belas ra kelingan kok kudu kendhat ayat monggo boten sah pekewo. Monggo. Manggen sapa kan? Aku lagi ngisi ngeleke kok lho kan. Lho. Masa kowe Mira? Aku Mira. Kowe ra? Allah. Aku Mira yo kan. Wah kok kowe iki jan mentolo tenan kowe iki ra? Heeh. Kok lagi eling omah kowe? Wong kewajibane ngutaki akeh yo kan. Apa-apa mulai ora ana wektu. Walah kowe saiki ra ayu mulai ra. Nggih. Bojone kaya kowe ndek niat lunga kono. Ayu apa lek kan ora pelek kok ayu lek kan. Ayumu tenan, Jan. Ra. Iya kan? Kok kowe lunga ora mulai-mulai ora kelingan ngomah blas iki jane lehmu lunga ning ndi? Aku ki lunga ning kutha, Kang. Lah ning kutha iku nyambut gawe apa? Aku ning kutha kuwi ndek pangkat dhuwure ora karuan. Piyuh. Pangkat dhuwure ora karuan ki apa? Dadi abdi. Abdi ki apa? Buruh nek ning desa, Kang. Buruh? Ya. Buruh kok pangkate dhuwure ora karuan ora. Nek ning desa buruh, ning kutha abdi ki lah ora nyambut gawe apa-apa entuk bayaran akeh ora karuan, Kang. Bayarmu? Ya. Tak beruh ngono. Iya. Abdi ki bayarane beruh. Ya. Ngono. Saiki sawangan awakku mau nireng. Saiki dadi putih ya ngene. Ngono kuwi mbok cet kok piye? Kok mbok cet piye lah, Cak? Lah kok iso dadi putih maune ya ireng kaya aku. Tak selatno, Kang. Eh. Selatno. Kok selepno. Ning tenan kok ayu ora jamak. Piye? Bayare akeh ngono kuwi terus nggo apa? Oh, ya ditabung, Kang. Duweku tabungan umbru-umbru kok lho. Lah nek ngono ya malah beneran ah. Aku ben kaya tangga teparo. Nggih. Aku jane pengen duwe bojo kok. Engko aku rabekno ra nek kowe saiki dadi. Sampeyan wis tepak kok pengen dadi bojo duwe bojo barang lek, Kang. Ngene kok. Lah wong aku ya urung tau ngrasakno mulane tangga teparo angger alok iki jare aku iki Joko tuwa. Lah iya jane aku ya isin bangeten bapak simbok biyen mati kok ya ora ninggal apa-apa blas. Ora apa-apa, Kang. Anjen bapak karo simbok diganjar wong ora duwe. Ning saiki aja kuwatir, bondo donya aku duwe akeh kanggo urip sak matimu luwah-luwah, Kang. Tenan piye? Ya. Lah pengko ya balik ning kutha kono nek. Balik aku mulai iki mau ngono wigati kok, Kang. Pigatine apa? Lah kandhani ya Kang Sanggopo. Aku ning kutha iki aku ki duweni pacar. Pacar iku apa? Duweni katresnan. Duwe wong lanang. Ya. Senenganmu ngono. Ya. Lah terus? Pacarku iki sak rasa dengan wong biasa, Kang.
ndek pangkat dhuwur Senopati. Ih. Jenenge iki Senopati Wanengpati. Baguse 17 kecamatan. Walah, alah, karo aku bareng ndi sih? Barek sampean. Gagah hati sih. Gak sampean. Ih. Ning akeh kono sampean. Omonganmu lek kok melebu. Tenang kok, Kang. Rene tak kandhani. Heeh. Lah, Senopati Wanengpati ku mang duweni penggayuh. Kepengin dadi ratu ning kraton Medang. Lah, monggo Kang. Sapa wae sing kepengin dadi ratu ning kraton Medang, kudu duweni pusaka Brajaluwa Arca Wisnu. Pusaka Brajaluwa Arca Wisnu. Iya, rapetan ku paribasane ora sekolah kire pacukiling bale-bale longan. Maton duwe pusaka Brajaluwa Arca Wisnu dadi ratu. Lah terus lek golek nang ndi? Tak golek ning ndi piye? Lah wong aku ning kraton Medang iki dadi anu kok Kang, ngresi-ngresi gedhong-gedhong pusaka sing reged ngene aku sing ngresi. Lah malah sapi tak gawa tak colonge aku Kang. Kaya apa jake? Sik Kang tak jupuke Kang. Jupuke Kang. Iki kok aneh sawise sapa kutha Mira. Lho, iki apa Kang bujine? Iki Ya. sapa sing kecondhokan pusaka iki iso dadi ratu. Ya. Lah terus iki mau lehmu nyolong. Aku nyolong. Arep mbok weno pacarmu. Ya. Ben dadi ratu. Kok nek Senopati Wanengpati dadi ratu, monggo aku katresnane, aku dadi bojone ratuku. Ngene. Piye Kang? Sapa wae sing kecondhokan pusaka iki iso dadi ratu. Bener. Nek ngono rasah dikekno karo pacarmu. Lho, Den masih Wanengpati. Aja lho, aja piye? tak peke aku ae. Alah, aku malah aku dibulu sampean. Sampean iki tulis ora roh kok iso apa dadi ratu. Najan ora sekolah, waton kecondhokan pusaka iki iso dadi ratu. Lah nek iki mbok kena karo Den masih Wanengpati dadi ratu, wong dadi ratu duweke berat. Kuwi bojone akeh, kowe dilarak-larakno ati. Ning beda nek iki mengko tak pek aku dadi ratu, mongko aku kakangmu. Ya. Lho, kowe pengen apa wae bakal keturutan lho piye? Piye baleni Kang? Iki gak sambok eno. Ya. Den masih Wanengpati. Ya. Iki tak pek aku wae. Engko aku nek dadi ratu, mongko aku kakangmu. Ya. Kowe dadi adine ratu pengen apa wae kowe bakal kelakon. Lho, nek aku duwe bojo ratu, Kakang Wanengpati. Lah engko nek nganti ana bocah ayu, aku wis elek, aku dibuang. Dikuat. Monggo aku rupaku elek ya Kang. Rupane, Kok nek ana bocah ayu mesti bojoku seneng bocah ayu. Mongko merupamu elek, asline iki jane elek, rada ayu mergo ning kutha. Jajal sesuk nek barados. Mula-mula elek Kang. Lah iya. Mula elek, mulane engko nek bojoku seneng wong piye Cik? Lah mulane. Lah iya mulane. Ngene apike ngene lah nek aku dadi bojone, nek aku dadi dulure ratu. Heeh. Rakitan aku elek, engko milih bocah lanang sing barek mesti kelakon. Ngono kan? Sing barek milih sing kaya ngapa? Luwih rada lungset buak golek sing apik neh ngono ah. Nek ngono Kang. Iya. Lah nek kok nek Kakang Wanengpati njupuk piye Kang? Nek Wanengpati njupuk pusaka iki? Lho, ngene nganggo cara iki dicelik. Delikno? Aja nganti ngerti. Lah engko nek rene terus disuguhi. Apa Kang? Disuguhi unjukan. Apa? Unjukan. Lah yo unjukan apa? Unjukan diwenehi daru beksi. Racun. Racun. Ya, dalah ora dosa Kang. Ora dosa. Alah kok mikir dosa sing baku aku iso nggawa pusaka iki dadi ratu. Ya wis aku manut sampean, katon kelakon aku ora apa-apa Kang. Aku manut ana apa-apa tanggung jawab sampean. Tanggung jawab apa? Aja kawis tara. Ya. Wong wis dikongkon. Ya. Mengko disuguhi unjukan, diwenehi daru beksi. Nek ngono aku dilekno sik Kang. Ya Kang, ya. Wah, aku iki kira-kira bener apa karep ora karepe dulurku. Nek aku ndek bojo dulur, ndek bojo Wanengpati aku kuelek mesti seneng wong wedok sing ayu. Lah nek ndek bojo Mbok pikir-pikir mesti bener lah. Monggo
ngapusi aku. Dari kowe bocah lolo jebul iki duwe bapak. Lho. Iki bapakmu to? Boten iki boten bapake kula, dulure kula, Den. Kula niku senes bapake nggih, Den. Kula niki sedulure tuwa kakang. Sedulure Mira? Nggih. Kalonipe. Manuk. Joko Waning Pati. Sagopo. Kakang Sagopo, sampean mriki jago garap. Mboten napa-napa. Sik ra. Kowe kok ora tau crita lamun duwe dulur Sagopo. Lali, Den. Pisan-pisan diajak nyang kutha. Ben ngerti endahing kutha Medangkau. Adi kula ngoten niku mboten pikiran duwe sedulur. Pisan-pisan ben roh kutha. Mboten mikir. Kakang Sagopo rasa kuwatir krana manggon ing omah kang mung cukup kaya ngene. Dela meneh mengko bakal tak yasake omah sing apik kanggo Kakang Sagopo. Matur nuwun. Apa lek, Kang? Hah? Iya lali aku, Kak. Lan niki wau pancen niate mung tindak nglangke. Napa pancen nggadahi niat pengin panggih dateng Mirah teng rompok kula niki. Mirah bali nyang desa iki pancen sing perintahake. Den, Mula pancen aku lali. Niki lho unjukane lagi medal. Sak wonten-wontene teng desa nggih ngeten iki Den Mas. iki to. Klopo degan ijo. Nah, teng desa kok. Seger niku, Den. Mirah, Nggih. ora ketang aku iki arane tamu. Karepmu suguh tamu ning aku jagong karo Kakang Sagopo. Lah kok ombenane mung siji to. Mboten napa-napa lah. Kula niku mun bar ngombe. Mung teng desa nggih ngeten iki nyuwun pangapunten mboten napa-napa. Kagem panjenengan nggih Mas. Kalih Kang Sagopo niku Malah wau. kewo. Pilek gebras-gebras Gebras-gebras ra kula ni ngombe terus. Tamune ngombe kok sing di omah ora. Iki Mira. Nggih. Matur nuwun. Duduh degan klopo ijo. Nggih. Yang kutha wis ora ana. Malah mboten enten. Anane mung ning desa. Teng desa mergo Pancen kaya ngono mengko aku tak saben wulan marang desa. mboten napa. Kepengin kerasakno model kaya iki. Monggo. Piye, Kang? Telasne mawon, mengke nek kirang kula pedhitke melih. Niki teng Tegal kula tesih kathah. Duduh klopo rasane kok ngene. Rada panas nang kuruan. Iku ndak kuyuan bajing kok, Kang. Ngene kok. Kok rada kecing-kecing panas. Rada enom. Rada enom. Telaske mawon. Mboten napa-napa. Nek kirang mengke kula pedhetke melih. Nggih. Telaske. Waduh. Den. Kakang Manupati. Lah, metu piye, Kang? Kang, iki piye, Kang? Meneng. Iki piye, Kang?
Kuwinan kok manane opo? Mboten kula menehi napa-napa, Kakang. Ratun Mira. Mira. Kowe sembrono karo Wanipati. Mboten kok, Kakang. Kowe nyaos sujuan Wanipati nanging omben Moratun. Mboten. Kowe nyaos sujuan Wanipati kang Moratun karepmu dhewe apa dikongkon? Karepmu dhewe apa dikongkon? Karoyo! Kakang Sagopo, Kakang Sagopo, Kakang. Kakang Sagopo niki sing kongkon. Ben Mas. Hei! Sagopo! Ben Mas Wanipati. Kowe perintah karo Mira. Kraton aku ngalapatine Wanipati. Babar pisan boten. Nanging nyoto. Kemudian Moratun. Kowe ngancam patine Wanipati. Boten ngancam patine Den Mas. Namung ngeten. Kula niku mung nyoba dateng panjenengan. Rene sedelok meneh panjenengan dadi IP kula. Ngepek bojo ati kula. Teges ngayomi sak buku. Jajal kula aku. Baik. Jajal dateng panjenengan. Kok jajal? Nggih. Karepmu jajal piye? Jajal niku panjenengan nek ngepek bojo kalih Mirah saestu tiyang jalur sing tanggung jawab wong sing digdaya. Ora ngalap karo pati. Babar pisan boten. Ora ngancam patine Wanipati. Nanging Sagopo mung kepengin ngerti saenggon jajal sepiro dikdayaning Wanipati. Nah, Terus aku racun. Buktine piye saiki? buktine panjenengan niku pancen manungsa sing digdaya linuwe. Ora ketang kelakon aku ngombe racun. Nggih. Nyatane aku wal saka Pati. Nggih. Percaya? Kula pun percaya nek niku pun. Kadigdayaning Wanipati. Kadigdayane Den Mas Wanipati. Angin tenang. Nggih. Ora kepengin ngalap barang Pati. Babar pisan Sagopo calon IP kok. Pancene kepengin ngalap Pati ku jajal karo aku kena. Ajane apa? Boten. Mira, Napa, Den? nek ngono karepe kakangmu ora-ora. Nggih. Nyatane ora kepengin ngalap Pati ku nanging mung kepengin jajal saengga ngerti sepiro didayane Waning Pati Mira. Matur nuwun Kang. Sampeyan. Kula percaya wah pancen wong sing pengpengan digdaya linuwe. Mira, Napa, Den? wal saka perkara iki siji Kiai Brojolu Arcaus. Lho. Ning Mira! Kang ning ndi Kang Gus? Mira! Den Mas. Mira! Den Mas. Brojolu ndi? Niku dipita Kakang Sagopo, Kakang. Disinggahno Kakang Sagopo. Den Mas Wanipati. Pusaka menika pusaka kang ampuh. Kathah tiyang ingkang betahaken dhateng pusaka menika. Terus Menawi dipun singetaken dhateng rompok kula. Wah, bilaene terus mesti ical dipun colong tiyang ingkang boten tanggal jawab. Mila kula singetaken dhateng guwa. kok pinter sampean. Lho lah yen slamet Jebul sampean pinter. Akale akeh. Sagopo. Bener sampean. Kakangmu ngerti Mira. Rono Brojolu Arcawisnu kae pusaka kampung. Nggih. Akeh wong sing milik duweni Brojolu. Nah, leres. Mung cukup disimpen ning omah sing kaya ngene. Nah. Gampang maling nyolong
Kiai Brajalawu. Menika leres mila. Kanthi cara menika kula singetaken dhateng guwa. Lho, butuhe wong-wong dolan. boten ngertos. Mergo saiki aku butuh Kiai Brajalawu Arcawisnu. Nggih. Aku njaluk tulung jupuken Kiai Brajalawu Arcawisnu caos barang. Wah, boten wani, boten wani. Wani. Boten wani. Yen kowe ora wani ayo tutuh kenyang di guwa kanggo nyimpen Kiai Brajalawu Arcawisnu. Ngeten. Kula duduhke tenggen guwa papane rumpil ing ujug kersane tiyang boten ngertos papanipun. Guwa satengah ngalas. Nggih. Ora apa-apa. Nggih. Ayo aku tak kepengin ngerti Kakang Sakti. Monggo kula jenengan. Papanipun rumpil wonten satengahing wana tertamtu tiang-tiang boten ngertos candhaipun pusaka wonten salebeting guwa menika. Para jupuken Kiai Brajalawu Arcawisnu. Walah, kula boten wani. Dasare Teng klebet guwa niku kathah kewan gegremetan, kelabang, ula, sanes-sanesipun. Kula ajrih. warga akeh kewan kang mawa wisa. Nggih. Kowe ora wani? Boten. Lamun Kakang Sagapa ora wani, maning pakti semalem guwa. Aja meneh mung wisa saka kewan. Nggih. Racun ora kemewen lembus jantunge. Waning pati. Nggih. Tene kene. Nggih. Aja lunga-lunga lamun aku ora. Boten. Tak lebonane. Monggo, ingkang atos-atos. Mlebu sajroning guwa. Saya adoh. Si Sagapa. Taksih mlebet melih tesih tebih. Sagapa. Dawuh. Ora ana Sagapa lagi. Kirang mlebet Den Masih. Raden mlebet melih. Yo. Terus. Iya Sagapa. Terus mlebet. Mira, Apa kan? Iya lah kan. ngene mlebu sajroning guwa saya adoh, saya jero. Ben mati, Ya. Den Masih paning pati. Golekno watu sing gede tak tableke ben mudhar. Ya kan. Tapi mas. Ya. Kan karena itu lo kakek kan. Ya. Konek kan. Ya. Monggo, monggo. Sagapa. Aku ora ngerti apa-apa. Ora ono hawa. Mati. Anggap aku sesat Sagapa. Ah, sesek jantunge. Mudhar nang jero guwa. Lawaning gua ora ono Sagapa. Buka lawaning gua aku metu Sagapa. Boten saged. Sagapa. Buka lawaning gua Sagapa. Boten saged. Buka. Boten. Ora mau buka. Ati Tiongkara. Iya.
Maning pati. Kenane opo sing dikarep aku? Jauh! Ya. Ora tak tutup-tutupi perkara. Pancen aku ngalap marang patine Joko Maning pati. Bayi! Kecapuramu he sabopo. Kowe arep ngalap karo pati. Iya. Yen ngono to. Jebul kowe milik Kiai Blodolwo Artawis. Iya, bener ora tak tutup-tutupi. Piye? Kano. Karep koyo ngono. Nanging lampun kowe wong ngelangkai panake maneh. Lening kabeh ki mau kowe wis ngerti. Ora tak tutup-tutupi. Tak adepi Kandi Satrio. Aku pengen ngalap patimu sepisan. Kaping pindho kepengin ngregem pusaka. Ojo mungkin pangutap. Maju sejangkah legane atimu he sapo. Ayo maju. Rancang. Yo kowe. Mboten nonton karepe dulure kula dhewe. Saiki wis kelangan sedulur. Blodolwo Artawis. Kiai Blodolwo Artawis. Ayo. Nggih, tak mendhet keden nggih. Ojo ora. Nggih. Cepet. Nggih, tak mendhet keden. Kayang. Blodolwo Artawis tu moro kowo rene. Ora nompo. Di Kiai Blodolwo. Kula kene apa? Kowe ora go. Boten. Ora go. Boten. Ayo. Aku dilimpe dening pamukan. Sopo kae? Wis perintah? Boten. Kokon? Boten. Wis perintah? Boten, nggih. Wis perintah. Yes! Baye! Sopo? Wis perintah ora?